Gremet-gremet watone slamet sluman slumun slamet mugi sedaya ingkang rawuh dalu punika tansah pinaringan sehat walafiat amin Allahumma dipun panjangaken yuswanipun amin Allahumma dibanyakkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma. Dinar buku kanthi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah berkah barokah winantus saking pakurmatan katur kunjuk dhumateng mujidanipun para sepuh para pini sepuh ingkang satuhu waspada ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang sampun kepareng lenggahan kanthi sukamardikane menggalih. Datang katelemen katur mateng sedaya para tamu senedahan Bapak Ibu ingkang winantus saking pakurmatan para kadang-kadang kaneman para sutresna budaya bapak-bapak saking anggota keamanan mbok bilih wonten dalu kalenggahan bapak-bapak saking security anggota linmas mbok bilih rawuh dalu kalenggahan ingkang winantu sagunging bagya mulya. Sarening sedaya sampun kepareng satata satiti keparenga kula sak keluarga ageng saking Arganta Production campur sari nderek mangayu bagya saha ngiras pantes jawah tasto manunggaling raos gladiwanuh katur mateng sedaya para tamu sinedahan wabil khusus keluarga ageng masyarakat wonten ing Laladan Putatan Pantaran RT 17 Putatan iki mau Pantaran RT 17 RW Gangsal Talak Broto Simo Boyolali mugi sedaya manggih rahayu yuwana nir ing sambikala ngaturaken panuwun jenenganipun ingkang kirmatan Bapak Jumeri leres nggih Pak nggih Pak Jumeri matur suwun Pak Jumeri lenggahipun Pak Jumeri. Terima kasih Pak Jumeri luar biasa matur suwun. Mas manten Mas Muhammad Nurul Huda. Oke, terima kasih luar biasa nggih. Saking wonten ing kalenggan dalem menika kepareng sowan ngabiyantara Bapak Ibu kinantenan para kadang-kadang pangli ing swara waranggono pesinden vokalis ledek zaman dhisik zaman jadul dhisik kan ledek enak gitu. Kula tepangaken setunggal boga sawiji murih raket supeket tanggenipun sami kadangan kawitaning kemapanipun kepereng kiwa piyambak sinden kondangnya Jawa Tengah wingking saking Laladan Mojo Gedang Karanganyar Jawa Tengah Indonesia wonten diajeng Iis Tabita ngadeg cahayu ayo aku sinden ra Iis serah MC-ne ori nduk. Ori iki bengi iki. Alhamdulillah. Aku nek ra makat dipecok tak nyamburi. Pecok bose son. Ingkang salajengipun wingking saking Laladan Surabaya, Bapak Ibu sedayanipun. Jauh Surabaya, Surabaya Jambangan Kedawung Seragen. Gitu Pak, Surabaya enten mriki ngomong. Wonten diajeng Neti Alena. Surabaya. Kesih perawan Mbak niki single. Arganta penyanyi nek perawan-perawan moh. Boleh sih perawan-perawan. Ingkang salajengipun saking Bumi Sukawati Sragen Mojo Kulon. Wonten diajeng Ellen Valentina. Menyandang status sebelah STN kanan tok iki. Kita kabene digadekno. Ingkang pekasan wingking saking Laladan Kemuning Ngargoyoso Karanganyar daerah wisata bumi yang paling dingin se-Jawa Tengah. Tiada lain tiada bukan wonten diajeng Ayunda Putri Ayunda.
Master of Ceremony kula pribadi Agus Arganta. Oh, tolong meta tak kekrek. Dan keanggahan matur suwun FCS Production, ST Cinema Production, terima kasih. KS Audio Production, terima kasih. Matur suwun. Salam jumpa, salam bahagia, salam Bambuko Arganta Production. Sumonggo, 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 sumonggo.
Hirobil alamin. Salam pambuka saking Arganta wonten ing dalu kalenggahan kinarya cagak bongkon sawetawis di Bapak Ibu anggenipun kepareng lenggahan tirakatan sami-sami wonten ing dalu piniji mugi nugroho saking ngarsanipun Gusti Allah katunaken wonten dalemipun ingkang kehormatan Bapak Jumeri sekalian satemah putra temanten sarimpit anggenipun gebyur lelumban wonten samadyaning bebrayaan agung mugi dados keluarga ingkang berkah barokah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin nggih amin. Pantaran Pak, hawane sing sejuk, luar biasa, pantaran tetap adem ayem, muga-muga gemah ripah, loh jinawi, toto, kerto, lan raharjo, amin Allahumma. Pak Jum, wonten acara mboten dalu kalenggahan? Wonten toto coro ingkang kepareng katur napa mboten? Mboten wonten. Nggih, niki full hiburan nggih. Amargi acaranipun sampun pareng kasembatan kala wau nggih. Luar biasa matur sembah suwun. Mugi mangke pisuwan kula sakanca damel regeng gayeng sumasana pahargyan wonten ing dalu kalenggahan. Mangke kula nderek biasanipun laladan mriki pripun menawi wonten campur sari, garapane alus, terus apa gayeng, apa dangdut, apa sragenan mangke kula nderek Bapak Ibu sedherekaipun nggih ngaten. Kinanti sandung. Ora sida, ora sida. Yo, mumpung sone kepenak FCS luar biasa matur suwun Mas. Iki yang pegang operator Svender sing handal matur suwun tak dongake sehat berkah barokah. Bose muga-muga lancar. PTE lancar. Sone tambah. Sing siji niki sone mantene piyambak Pak saking KS Audio. Mas Muhammad Nurul Huda. Ayo muga-muga ndang rembaka ya to. Sok ben tak gawa ning tlatah Sragen. Nah, ampi FCS. Ayo maksudnya iki nyas Sragen terus tak wehi kanca-kanca. Tak wehi kanca-kanca. Jangkrak, aku mbok uneni terus ta. Nola tola. Tak tak ame iki lho. Ko tomo is Seniman sing putri sangliwati kayane rembug tumrape wong Alhamdulillah ya Nduk. Alhamdulillah Mas Agus. Bungah ra kaya bengi iki Nduk. Ra kaya bengi iki pokoke ori tenan. Iya. Iki ora kuwi, Apa? iso silaturahim Oh, iya, karo toh. keluarga ageng Pantaran dan sekitarnya. Pantaran Simo Pantaran. Boyolali. Nggih. Talak Broto, lerese Mbak nggih. Nggih. Talak Broto niku kelurahan, Pak. Nggih, kelurahan Talak. Lumantar Son Chicken. Nggih, kok son chicken to iki. Loh, lah apa Fahri tamu- Chicken. Oh, Fahri Chicken. Son. Fahri Chicken Son. Son, disingkat. Lah, aku mau krungu mek chicken kuwi. Disingkat FCS. FCS. Son kok penake kaya ngene. Apa to tegese FCS? Apa? TKO Mas Fahri. Ndi tau ini? Urung tak gawe kata-kata. Ndi, Sok sing sapa? Sing ndi? Kae. Eh? Ganteng ya lho. Bose sing ndi? Yayine putih. Sing nganggo topi iki. Iki settingan iki, Mas. Wah, bose sound system Putih resik, Pak. chicken. Iya toh. Fahri. Alhamdulillah matur nuwun ya Mas nggih. Terima kasih lho, Bos. Iya. Iya. Ya Nduk alon-alon, Nduk. Alon to ya. Wong agung ngeksi Suara suleng
Aja lali nguluk salam sing prayoga katur mateng sedaya para bini sepuh Cahayu. Kula sakanca Arganda Musik ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Nggih. Alhamdulillah. Ayo nduk Sowan mlaku-mlaku. ning Nggone Boyolali. dalem. Piye Ndi? Aku urung salaman karo Pak Jum kok. Pak Jum, piye ning ndi to, Mas? Nah, Pak Jum iki piyayine iki. Ayo. Sing lungguh ning kursi iki to? Lah iya mosok nek meja iki. Pak Jum nggih. Oh pindah nih. Lah wonten mriki kok. Oh ya jenengan rapal kok ya. Pak Jum. Oh nggih. Nggih salaman nggih nggih. Pak, masa Pak Jum kabeh kok. Nggih matur nuwun Pak Jum. Lah ijen nom mlebakno nek. Saya timur. Lah iso. Alhamdulillah. Ning paradene wis mantu pun meneping penggalih. Nggih. Muga-muga kalih sinambi kala Pak Jum nggih. Anggone duwe gawe muga-muga lancar kabeh. Amin. Allahumma amin. Amin. Salaman sik. Halo Pak Jum. Sehat Pak? Sehat Pak? Alhamdulillah. Mas Manten. Ayo. Iki Mas Manten to? Mas Manten iku. Iki juragane sound system KS audio ya iki KS ki artinya apa Mas? KS artinya apa? Kulon Sendang. Kulon Sendang sound system. Oh. Ya sound system sing ndek mau. KFC apa? Kok iso KFC? Lah chicken. FCS iso KFC. Oke, selamat dan sukses Mas Manten. Semoga menjadi keluarga yang bahagia selalu, keluarga indah sejahtera, keluarga yang senantiasa diberi perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terima kasih atas bagi-bagi rezekinya nggih Mas Manten nggih. Nggih, amin. Alon-alon, Nduk. Alon wis tuwek kok ora alon-alon kok ndak Iya, poklek. Nduk. Ya. Kepati hamba Malam minggu Solo pancen rambe. Iya iya. Sayang sayang sing rukun yo. Mampir Mas, mbok yo mampir, mampir mampir, apa sida mampir mampir. Ya, mampir. Piye, Nduk? Mampir. Mampir, Mas. Mampir. Ini kangen to cah mbak aku cah ini cah. Kangen mboten ta, Mas? Blas kan. Ayo pimpinan ngi kancane lho kencan lho Pak Dewa. Ora. Seragamnya biru. Iki ora Jedul ungu. Jangkrik ora diomongi cah iki. Ayo, kan dhek kok luput ae kok. Gendelake tenan. Ngendelake. Jane duwe ora? Ora duwe. Gak duwe Iya, duwe iya. putih Nek ambe niku Ojo ajak-ajak. putih ambe abang tok. Oh, ngono. Liyane ora duwe blas. Dari Sesuk anggo spanduk aku. ya kayak terbelok. Ora. Kerubutke. Lah ya. Tak dilet ngono. Piye? Ayo. Neh. Ayo. Amma. Iya ya urung lah iya aku mau ngetes kowe kuwi kok. Alah wong tuwek dadak ngetes bareng. Kok mbok res. Gak pinep sih. Kanthi Mas? Pinep. Nafsu Tulit kepenak unine timun sigarane ayo bangun negarane ngono ya ngono hey ya ha oh ya hey ya oh rokok tuwek nduk alon-alon Alon-alon. digawe iki mongko digawe sing kalem Kok ndak kumat. Rasa ngeden. lah yo meneh kemana ciloko malan Lah iya.
streaming ST Cinema. Ya, kanggo kanca-kanca sing lagi nyimak di rumah, terima kasih Wilujeng Dalu. Selamat malam. Gambare beneng ya, Mas. Ginjil-ginjil. Hama. Aku sing nutup. Yo, ya nanda. Hama. Pilih aku. Apa pilih kae? Jangan sok-sok. Luar biasa, Nduk Is. Ginara pelangan suku Panglipur sing lodo kalem katur bateng saya para bini sepuh. Anggene. Nah, Kyai mriki keperanan. nah iya, anggone lenggahan kersanipun Separuh jenak. sih. Sindamping grahapi Pak, dedaharan nunjukan. Monggo pun sambil Monggo, malih. tahipun dipun nunjuk kersanipun boten kesanipun anget. Nggih, monggo Mbak. Lanjut. Nggih dipun kedapi sak Pun keparengipun. mangsuli malih. Ha, monggo. Niki Pak Lurah rawuh mboten? Mboten Pak Bayan? Mboten. Pak RT? Rawuh. Oh nggih. Pak RT, Pak RW. Nah, komplit. Komplit, Pak. Engko nyanyi Siap. nembang kabeh. Biasane ngoten to. Dipersiapkan lagunya. Nah, oke, terima kasih Mbak Is. Luar biasa matur suwun. Aku nggak mau kalau malam hari ini DIS itu lelah, ya toh? Lelah Oke. gayamu, biasa. Mas Riki? Rindu, rindu tambane kudu ketemu Neti Neti Alena hatiku kangen sama kamu pitung sasi lawase nggonku ngenteni mong sliramu wong ayu kang dadi ati rino wengi mong tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati. Aku
sasi lawase nggonku ngenteni mung sliramu sayu kang dadi ati rino wengi mung tansah tak inti jroning ati kangenku setengah mati luar biasa Luar biasa malam hari ini Arganta luar biasa.